Bismillahirrahmanirrahim wa minha ibdalu ma kana min alfazihi ghariban aw muhiman khilafas shawab bi awdha wa aktsara min. Wa minha wa minan nafais. Wa minha lan setengah sange nafais, maksudnya nafaise kitab niki, kitab Minhajul Gharibin. Ibdalu ma utai ganti perkara. Kana kang ana apa ma min alfazihi sang pira-pira lafate kitab Muharrar. Kitab asli atau kitab Muharrar ana iku ghariban ku aneh. Au muhiman utawa lafat iku nyalai cipta. Khilaf aswabi muhiman ngekeki salah cipta, berpotensi membuat salah paham. Khilaf aswabi ing nyulayani kebenaran. Kalau lafat di Muharrar itu gharib atau muhim itu tak genti bi audhuha kan barang sing luwih jelas wa akhsara lan luwih ringkes minhu tinimbang kitab asal. Oleh ku genti bi ibaratin lan perkara ibarat jadiyatin kang pertelo. Wa min halan iku saking nafais bayanul qaulaini utawa nerangno kaul loro. Kaul loro maknane nusiba ila syafi'i napa? Nusiba ila syafi'i. Jadi kalau kaulen itu kaidahnya kitab ini kalau kaulen berarti nusiba ila syafi'i, nak wajhen ila ashabis syafi'i. Bayanul qaulaini utawa jelasno kaul loro wal wajheni lan wajah loro wa tariqani lan tariq loro. Wan nas lan jelasno nas wa marot ibil khilaf lan jelasno marot ibil khilaf fi jamil halat ing sakabehane pira-pira keadaan. Mun titik. Fa haitsu aqulu mongko sekirane ngucap sapa ingsun fil azhari ing dalem istilah al azhar. Kaul sing luwih zahir, awil masyhuri utawa masyhur. Fa minal qaulaini berarti khilafu sangka kaul loro. Awil aqwali utawa pira-pira kaul. Maksudnya kalau al azhar al masyhur berarti hanya internal mazhab Syafi'i belum sampai ashab ya, belum sampai apa? Ashab itu azhar masyhur fa minal qawli nabi akhlar. Maksudnya hanya terkait sama Imam Syafi'i. Fa in qawiya mongko lamun kuat apa al khilafu khilaf. Qultu mongko ngucap ingsun al azhar. Wa illa lamun ora qawiyal khilaf wa illam yaqwa al khilaf fal masyhur mongko tak istilahno masyhur. Kabeh sepakat adaban mal Imam Syafi'i. Jadi pendapat Imam Syafi'i ketika dhaif itu tidak diistilahkan dhaif tapi masyhur. Jadi cara Jawa itu misalnya ono ada pendapat top yang potensi dhaif itu ya terkenalnya ngendikan ngono. Ya, jadi kalau bahasa dhaif untuk Imam Syafi'i diistilahkan apa? Masyhur. Masyhur terkenalnya ngono. Jadi, resiko terkenal itu artinya rawinya kan banyak. Di mana-mana orang awam itu keliru. Tu'aan nas, di mana-mana orang awam itu murahan. Sehingga kalau barang terkenal memang potensinya itu masalah. Makanya kalau masalah, karena Imam Syafi'i diriset dengan doa itu tidak sopan, diredaksikan apa? Makanya fa'in qawiyal khilaf qultu al-azhar. Ya, kalau khilaf itu babak itu, maksudnya khilaf itu kalau imbang tak redaksikan azhar, kalau tidak imbang tak redaksikan masyhur. Maksudnya masyhur nanti yang tereliminir, yang tersingkirkan itu yang apa? Masyhur. Wa haitsu aqulu sirane ngucap ingsun al asoh awis sahih fa minal wajh mongko saking wajah loro. Kalau ada istilah asoh sahih berarti khilafnya baina ashabis Syafi'i, tidak tentang Syafi'i tapi ashabus Syafi'i awil auju atau pira-pira wajah. Fa in qawiya mongko lamun kuat apa al khilafu khilaf qultu mongko ngucap ingsun al asoh. Jadi kalau khilaf itu imbang tak redaksikan asoh. Wa illa wa illam yaqwal khilaf fa sahih mongko tak istilahno sahih. Mergo napa istilah iklaman di muqabil utawa di fasa di muqabil. Mboten trimo dhaif tapi fasa. Jadi itu resiko. Makanya santri Jawa itu kadang salah paham. Asoh itu maknane luwih sahih. Sahih itu maknane sahih bener. Sakjane keren bener. Kalau baleni malih. Makanya Quran itu tidak pernah pakai sifat pada dirinya berlebihan. Misalnya kitab paling unjul. Jadi liyane ya unjul cuma gak paling. Tapi ning barang hak wong istilahno Quran itu barang sing bener. Barang bener itu sing nentang berarti batil, napa? Kalau ulang lagi ya, sesuatu yang benar berarti yang menentang itu batil. Maka kata benar itu absolut karena penentangnya batil. Tapi kalau dikatakan lebih benar, penentangnya masih keren, agak benar. Bang ya? Ya sama, kaul ya gitu. Kaul ini kaul asoh atau wajah asoh. Lebih sahih, berarti penentangnya mendekati sahih. Makanya khilaf dianggap kuat karena antara lebih sahih dan mendekati sahih. Tapi kalau kaul ini tanpa pembanding disebut pendapat sahih, pendapat ini benar, berarti muqabilnya fasik. Makanya kalau khilaf tidak kuat diredaksikan sahih, maknanya penentangnya fasik. Paham ya? Jadi kayak ngene lho, misalnya ana wong welik banget jejer cah ganteng, iki cah ganteng, berarti iki elek. Dan ada kasano iki luwih ganteng, ini ya rontok ganteng. Makanya bedakan fa in qawiyal khilaf qultu al aso, berarti kaul pembandingnya agak sahih. Wa illa fas sahih, kalau lam yaqwal khilaf berarti yang benar kita katakan sahih, yang lain hasil. Maka sebenarnya kaul aso dan sahih keren mana? Keren sahih. Karena penentang sahih kaul fasih, penentang asoh masih agak sahih. Tapi kadang di Jawa itu salah paham, yang oleh asoh itu luwih keren. Makanya kayak kue misalnya di redaksi, kue itu alim, aja luwih keren timbang luwih alim. Maksudnya alim timbang bedui, timbang wong sama. Mereka luwih itu butuh perbandingan apa? Nah, tapi kalau alim itu liane alim. Ya, jadi ini istilah-istilah sing era orisinil. Ya eling-elingin apa? Fa in qawiyal khilafu qultu al asah wa illa fasahun titik. Wa haitsu aqulu lan nalikane ngucap apa ingsun al madhab. Al madhab. Ya maksudnya aku iku ning ben mengke ana redaksi pendapat gini-gini alal madhab. Misalnya apa? Alal madhab. Fa minat tariqa ini mongko iku sangka tarik loro awit turuki beberapa dalan. Wahai su aku luskirane ngucap ingsun, maksudnya ning kitab iki an-nas. Misalnya ada pendapat ini alan nasi, bahwa mengkote nas itu mriki maknane nas Syafi'i iku teks asline Imam Syafi'i. Maknane ora iso dinego, mergo teks asline Imam Syafi'i rahimahullah. Pun titik. Wa yakunu lan ana iku hunaka ing dalem kono-kono panggonan apa wajun apa wajah dhaifun kang apes. Au qaulun utawa pengucapan mukharajun kang den simpulno. Au qaulun utawa pendapat mukharajun kang disimpul. Jadi mukharraj itu benten mbek kharaja. Pancen bahasa Arab ku aneh. Bahasa Arab niku nak muni misale syarate sae salat iku kudu muslim. Wa kharaja fil muslim al kafir. Jadi kalau kharaja itu malah mengeluarkan apa? Mengeluarkan yang menjadi beda itu kharaja. Mengeluarkan yang menjadi beda itu kharaja. Tapi kalau kharaja itu produk turunan min aslin ila far'in. Ya jadi bahasa Arab itu unik. Saya ulang lagi. Kalau kharaja pakai tasdid, kharaja pakai tasdid itu keluaran produksi. Jadi dari aslin, ya dari aslin kemudian ada turunannya. Itu jenenge kharaja. Kharaja apa? Berarti kan turunan ini masih nginduk. Itu jenenge qaulun mukharrajun apa? Qaulun mukharrajun. Tapi kalau kharaja memang keluar karena ada sejenis, apa? Ya, saya ulang lagi, itu bahasa Arab. Jadi bahasa Arab itu ya di semua bahasa Arab seperti itu. Makanya susahnya bahasa Arab di situ. Jadi apa ya? Ya sudah seperti itu memang bahasa Arab. Makanya syaratnya orang alim itu harus malian bil Arabiyah. Dia kaya sekali tentang apa? Bahasa Arab. Karena kadang lazim sama mutaaddi itu maknanya beda jauh. Bukan sekedar beda, kadang beda jauh. Misalnya bahwa itu lacut, nah yang bagi sayujo, parah. Bahwa itu lacut kok yang bagi sayujo. Jadi marido itu lorong. Nak tamaro itu imbo lorong. Alima itu ngerti. Nah ta'alama itu maksa ngerti. Jadi wajan tafa'ala itu takalluf. Jadi ta'alama itu maksa ngerti. Jadi Jawa maknanya belajar wong maksa ngerti. Nah alima ngerti tenan, tapi nak ta'alama maksa ngerti. Jadi, misalnya saju'a itu kendel, nah tasaja'a maksa kendel. Jadi Jawa maknanya apa? Ta'alama itu belajar. Apa? Belajar. Kalau kalian ini malih. Nah kaum tutun mukharrajun itu akan dikenali oleh orang-orang yang lama sekali belajar mansus. Saya ulang lagi, yang lama sekali belajar mansus. Dalam konteks madzhab tentu lama sekali belajar nasus Syafi'i. Belajar nasus Syafi'i. Misalnya begini, ini rumah tenang ya. Sing diarani turab itu apa? Ya turab itu dari Imam Syafi'i yang bab tayamum itu ya pokoknya sing lahu hubar. Ana bleduke jenenge apa turab. Sing ora ana bleduke jenenge atin, itu lemah. Nah kemudian turab itu di mana? Ya turab itu ada di atas fawqal ardi. Ya saya ulang lagi, turab itu ada di fawqal ardi. Nah ketika Imam Syafi'i bilang turab itu ma fawqal ardi, saya ulang lagi, turab itu ma fawqal ardi. Maka potensinya qaulun mukharrajun adalah lebih umum ketimbang turab sing lahu hubar, karena ma fawqal ardi a'ammu min ayakuna turaban lahu hubar aw lam yakun lahu hubar. Nah itu masalah dalam mazhab. Makanya cara Abu Hanifah itu mirip Makanya kayak Yusuf Qaradawi ning bab zakat itu mirip cara berpikir Abu Hanifah. Abu Hanifah itu misalnya kowe tayamum bil jidar ya sah, bil ahjar ya sah, bil asjar ya sah. Kalau tayamum mau nyekel wit ngeten bisa. Karena pikirannya Abu Hanifah fatayamamu sayyidan thayyiban maknane turab itu ma faqal ardi. Napa? Ma faqal ardi. Wah kaya Yusuf Qaradawi. Jadi zaman Imam Syafi'i rungokno tasaddaqa Rasulullah so'an min tamrin aw so'an min akidin. Kata tamr mbek Imam Syafi'i digenti kutil balad. Paham ya? Karena tamr binisbati ahli Makkah itu kutil balad. Kutil balad Imam Syafi'i menentukan yang wajib zakat itu kutil balad. Misalnya Indonesia ya beras. Nah celakanya Yusuf Qaradawi maknani kutil balad itu mafaqal ardi utawa matum bidul ardi. Jadi cengkeh mlebu kakao, mlebu melon. Makanya ini kan masalah. Nah dalam teori usul fikih itu begini, kalau lafadz am itu harus ditakyid atau lafadz mutlak itu ditakyid, kalau lafadz am ditakhsis. Berarti kalau pakai teori itu wa mimma akhrajna lakum minal ard apa? Anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard. Nama itu ya apa saja yang keluar dari bumi itu harus dizakati. Apa saja ini umum. Karena Rasulullah itu nyatanya hanya mewajibkan zakat pada tamer, ya sudah tamer saja. Jam binisbat di ahli Makkah, no? Kemudian tamer oleh Imam Syafi'i di manane kutil balad. Maka umumnya ayat ma akhrajna lakum minal ard dari umum ma ditaksis kutil balad. Yusuf Qaradawi itu pengagum Abu Hanifah meskipun dia ini dibalik. Justru umum itu normalnya bagian ala umumi. Kalau Nabi mencontohkan satu dua hal itu nyontohkan fardun min afrodi, bukan menjadi muqassis. Salah lagi ya. Tapi uniknya Imam Syafi'i begini di usul fikihnya Syafi'i kayak Lubil Usul juga ada perdebatan. Saya ulang lagi, ini perdebatan dalam usul fikih. Apakah nyebut khusus ba'dal umum itu nyebut fardun min afrodi? Apa mukhassis ning gone umum? Oke milih. Apa padha ora paham? Kula yakin ngaji usul fikih mesti ora paham. Mergo ya sembulet. Kok kadang sing maca lae ora pati paham. Mumpung dhek guru tugas ya maca wae, tapi asline ora pati paham. Artinya memang itu harus ilmu yang dikaji betul ya. Kula baleni malih. Dzikru fardin min afrodil am iku yakunu mukhassisan apa yakunu dzalika dzikru iku berarti dzikrul fardi min afrodil am. Kemilah. Itu kan padha mungkin ya. Ya angan-angan yang jenenge iki engko ngaji mukadimah. Wis pasanan putu wasdina alim, alim ora paham ya alim, ora paham ya ora alim ora. Wong alim mlebu swarga. Sebenarnya wong alim getun kabeh, tak jamin. Pengumuman pertama, he wong alim mlebu swarga. Barang gelombang kedua dan para penggemar. Jadi rugi dadi wong alim padha wae. Sebenarnya apa? Padha wae. Iya padha wae. Padha wae iku Syekh Abdul Qadir dadi ketua wali iku tirakate entek ngamek, diumumno. Syekh Abdul Qadir silakan masuk surga. Sampai setelah ngamale akeh tirakate akeh bareng pengumuman kedua dan para penggemarnya. Yes, akhirnya ya serasa alim, yang penting jadi penggemarnya kok. Aneh. Kalau jadi pengalim kadang ya rugi. Karena ini juga ini gelombang kedua. Tapi dianggap niati khidmah Islam wis rugi ra rugi, seger no. Tak baleni malih. Ini ilmu yang jelimet sekali. Apakah zikrul fardi min afrodil am itu taksisun di dalikal am utawa ya mau dzikru fardin min afrodil am. Nah, cara mazhab Imam Syafi'i ya mungkin dua-duanya. Nah, cara Abu Hanifah milih satu, yaitu dzikru fardin min afrodil am. Misalnya contohnya ini, misalnya contoh gampang. Misalnya saya punya uang atau mayoran. Umumnya kiai itu kan lomo. Ya, karena umumnya kiai lomo, misalnya aku terus ngomongin neng Ali, Ali berkati gak ada badrun. Jadi kata badrun ini nas badrun apa karena saya ingat badrun tak sebut badrun. Apa badrun mewakili kata santri? Itu kan sama-sama mungkin. Ketika nyatanya di pangan munah kan ya ikhlas, di pangan aab ya ikhlas. Karena saya nyebut badrun itu spontan saja, Pak. Spontan. Nah, berarti zikru badrun itu nas kudu badrun apa zikru fardin min afrodi santri. Kemudian sing al-mazkur yang diingat itu badrun. Maka dalam usul fikih, Nabi nyebut nama itu tidak qayyid, nyebut adat ya tidak qayyid, bahkan nyebut sifat pun tidak qayyid. Karena potensi nyebut itu ya gampangnya yang diingat. Saya berkali-kali nyontohkan, misalnya Mbah Mun ada tamu terus Ai bilang, "Lam salam, rene, tamuku hormat." Kemudian Muna dengar tidak ke situ itu kan angkuh. Karena kalau salam nggak ada, Mbah Mun itu butuhnya ada orang yang hormat tamu. Meskipun yang disebut salam, karena yang kulino atau candalem. Sekarang nyebut salam itu kan nyebut fardu min afrodiman sing bisa korot bebas, sing bisa memuliakan tamu. Apa nas? Itu pasti butuh korena. Saya kemarin mencontohkan, kalau itu umum ya umum. Jadi lafadz nas justru tetap umum meskipun disebut. Karena semangatnya adalah sing iso nyugoi tamu. Apalagi pas itu salam misalnya enggak ada. Tapi ada lafadz-lafadz yang nas itu menjadi mansus. Misalnya masalah kawin kemarin tanda. Sekaruan kartiah ditentokno salam. Bareng wayahe akad, "Cung salam cepet." Terus Muna sing rono. Mergo kartiah ditentokno salam. Salam ku santri. Nak ngono ora kudu salam, aku maju. Ini cara korena kan ndak mungkin. Karena nikah itu pasti khusus. Tapi kebalikannya itu pasti santri goblok. Tadi saya kan berkali-kali misalnya ngundang, "Cung celokno mahbub." Ternyata Badrun dengar enggak ke situ karena mahbub itu kan angkuh sekali. Karena menjadikan yang diperintah sama sekali tidak ada. Sehingga zaman dulu Nabi ya biasa nyeluk Abu Dzar yang datang Abu Hurairah, nyeluk Abu Hurairah yang datang. Sehingga ketika hadis itu khusus tidak ada pengaruhnya. Coba wiridan yang kita baca sekarang itu kan semua riwayat itu ya Aba Dzarrin inni uhibbuka, apa? Sebagai riwayat ya Mu'ad inni uhibbuka atau siapa saja pokoknya disebut. Fala tada'an duburu kulli sholatin sebagai riwayat faqul duburu kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikri. 11 Nabi nyebut ya Aba Dzarrin, ya Mu'ad, jelas disebut nama. Apa kemudian wiridan itu untuk dua beliau tok itu kan tidak ada. Laqo ilabi. Karena nyebut Nabi ya karena yang di depan Abu Dzar ya Nabi bilang ya Aba Dzarrin, karena yang di depan beliau ya Mu'ad ya bilang. Lauka namaka nahuma ghairuhuma ya laqala hakadha. Tetap sama. Tapi kalau dinikahkan nggak mungkin. Pikirannya kartia itu untuk salam, untuk cah unik, ini pengagum wajah unik misalnya kan. Nah, bayangkan makanya perdebatan usul fikih itu ya ada salahnya. Sebagai ilmu itu ada salahnya. Tapi salah ketika kaidah saja. Ketika tafasilul umur itu tidak salah. Salah ini loh namun ilmu itu nak umum kan mesti ono salah. Misalnya gini, nak ono mutlak di taksis, ya, nak ono mutlak di takyid, misalnya nak ono am di taksis. Ilmu itu glambyar. Ono salah. Ono salahnya tadi. Iya kalau masalahnya itu am dan taksis atau mutlak dan taksis. Jangan-jangan nyebut yang khusus itu dzikru fardin min afrodihi. Sehingga aku mendingin cung berkat iki gak ono badhe. Kan bukan berarti yang lain haram makan. Karena wis adate kiai iku lho mau dipangan sapa wae. Nah soalnya makanya masyhur ning usul fikih Nabi nyebut sifat ya ndak kaya, nyebut adat ya ndak kaya. Sehingga di ilmu bil usul itu ada keterangan Nabi menyebut sesuatu itu satu karena menjadi catatan hukum. Tapi uniknya ulama bilang kemungkinan itu kecil. Seorang lagi kemungkinan itu kecil. Kedua menyebut itu lihadisati soal karena ada pertanyaan tentang itu. Kemudian pertanyaan itu diulang oleh Nabi. Tapi la liqas binafyi ghairihi, bukan niat menafikan yang lain. Itu termasuk usul masyhur itu. Oleh Lubil Usul dicontohkan misalnya Nabi gini, Muna takok Nabi ya Rasulullah hal fil ghanami zakatun, apa kambing itu wajib zakat. Nabi mengulang lil ghanami zakatun, kambing itu wajib zakat. Kan enggak bisa kamu mafhum wa alal baqar la tajibus zakat wala apa ibil la tajibus. Itu kan ulama geblek. Meskipun Nabi ngendikan lil ghanami zakat. Enggak iso terus. Waqat soroha Rasulullah bi anal ghanam tajib ali zakat la ghairihi, yo sarap ulama sarap. Kudu diobatno yo napa. Nabi ngendikan ghanam itu karena mengulang. Pertanyaannya memang halil ghanami zakatun ya Rasulullah. Nabi mengulang lil ghanami zakat. Nek tunggale. Gus, nak muna mondok kene jenengan wajib sergep. Yo muna wajib sergep. Terus liyane huri aku ora wajib. Itu kan sarap, mergo ora disebut. Itu kan sarap, oh. Oh yo ora goblok meneh, sarap napa. Artinya gini, ada bukti penyebutan khusus itu tidak ada pengaruhnya. Tetap hukum tuh ala amihi, hukum tetap am. Paham ya? Nah sekarang problemnya gitu. Ketika Nabi nyebut tamer, wajib zakat tamer. Imam Syafi'i sudah mengumumkan kata tamer, tapi umum sing semi khusus karena hanya kul. Era Yusuf Qaradawi kata tamar kata kok diumumno, pokoke kuluma tumbituhul ard. Dan dia fatwa masif itu sampai mewajibkan zakat kakao, cengkeh, melon dan sebagainya. Karena cara pikiran ini wa mimma akhrsna lakum minal ard ya apa saja. Tapi Imam Syafi'i dalam kitab Umm, betul lafadznya umum, tapi kita tidak pernah dengar Nabi zakati khudrawat, zakati fawakih. Berarti ini am sing makhsus. Itu cara pikiran Imam Syafi'i. Karena kita tidak pernah dengar. Andai kan betul ma akhrajna lakum minal ard adalah umum, kita dengar dong zakatnya khudrawat, fawakih zaman Nabi. Tapi nyatanya kita tidak dengar. Nah, itu kira-kira gitu. Jadi kalau ada potensi am, kok ada khusus itu apa khusus ini memang mentaksis am itu? Atau sebetulnya nyebut khusus nyebut fardun min afradil kalam. Ya, itu masalah. Ya sudah biasa saja. Sama rata kok carane roh piye? Ya alim kok ora repot. Yang jelas itu iso dideteksi ya. Ya kayak tadi. Ketika yai menghendaki cung omah kok rusuh kabeh, salam. Tentu maksudnya itu siapa saja yang ngresiki dalem. Misalnya cah dalem 15 ya tentu di antara cah 15 itu. Tentu mengamankan itu bertahap namun jangan langsung cah santri liya karena pasti tidak ngerti dalam. Ya tadi misalnya cah dalem 15 dari kata salam menjadi 14 ini nominasi sah karena duwe kemampuan nyapu dalam, paham ya? Ketika 15 benar-benar nggak ada santri siapa saja karena bisa mengganti fungsi nyapu tadi. Tapi tentu yang terdekat yang sejenis dulu. Makanya menurut saya Imam Syafi'i itu pinter. Sudah kalau yang dekat dengan tamu ya kod dulu, jangan langsung matum bitul ar, paham ya? Ya saya ulang lagi potensinya ya cah daleme bangun tuh 10 misalnya. Ya nyebut. Cung salam ke nyapu. Tentu misalnya salam nggak ada yang paling potensi masuk kan 9 ini karena punya kemampuan nyapu. Paham ya? Dan lebih dekat lah memahami yang dikersakno ya itu lebih. Tentu ini gak mesti gampang masuk. Tapi ketika 10 ini benar-benar gak ada, kemudian ada santri mutatawi yang gak candalem nyapu, kira-kira diapresiasi gak sama? Tentu diapresiasi. Karena ya tadi fungsinya atau sekedar nyapu. Makanya ketika tamer itu diartikan kot itu lebih dekat. Salam ke nyapu. Berarti yang paling dekat adalah tukang sapu dan paling dekat adalah candalem dulu yang masuk. Jangan orang lain. Kenapa? Jangan orang lain. Makanya Imam Syafi'i makna ditambar itu kutu dalikal balad atau kutu balad. Setelah itu lebih umum lagi era Qaradawi misalnya apa saja. Apa saja berarti tadi. Ya, ketika nah terus misalnya Yusuf Qaradawi atau Abu Hanifah lah yang keren itu Abu Hanifah karena Yusuf Qaradawi pun nginduk ke Abu Hanifah. Ketika Abu Hanifah ditanya Imam Syafi'i misalnya debat. Ya Abu Hanifah, kenapa kamu wajibkan matum bidul ardu semua? Padahal Nabi hanya nyebut tamer. Nabi nyebut tamer, nyebut fardun min afrodil al. Ora kok jadi mukhassis lidzalikal al. Itu cara berpikirnya siapa? Amma Abu Hanifah, paham ya? Paham ya? Jadi aku ngekei berkat muna itu bukti aku peduli ning santri. Ora kok takhsisu muna, sehingga dimakan siapa saja. Sah. Paham ya? Tapi ya benar-benar ada fardun itu yang taksis. Kayak tadi kasus nikah itu pasti taksis. Cung, salam konang rene iki wayahe nikah. Utawa ngene, cung ana bapake salam, salam celuk terus ki ngartekno. Salam ku santri liyane sapa ya oleh kok karuan bapake kok. Wong bapake kok pokoke rai liya kan. Ya itu kan tapi sama-sama mungkin. Ya, makanya kemungkinan nyebut apa? Fardun ya, fardun min afrodil am atau mukhassis lidzalikal am itu potensi. Paham ya? Ya yang benar mana ya delok-delok. Misalnya seperti ini pasti benar. Misalnya kamu kalau naik Innova pasti donga subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Padahal ning Quran jelas wal khaila wal jiwala wal hamira litarkabuha wa zinah. Terus apa terus cerita tahu ala zuhuri summa tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaitum alaihi wa taqulu subhanalladzi sakhkhara lana. Pasti kita sepakat. Al-mazkur adalah khail sebagai marku. Al-mazkur adalah kuda. Tapi ketika awal nyebut kuda itu maknanya kuda kok mutlakul markub. Tentu maknanya mutlakul markub. Sehingga kita naik Innova ya baca itu, naik pesawat ya baca itu, naik kapal ya baca itu. Kamu tidak bisa mentang-mentang. Oh Allah nyebut nak naik kuda itu maca subhanallah. Berhubung Innova juga kuda, ya rasa dongo itu. Sarap, kenapa? Sarap. Itu kan ada bukti bahwa nas itu la yufidu taksis. Jelas Allah nyebut khail, biwal. Apakah naik pesawat tidak baca doa itu? Tentu kita baca. Karena Allah nyebut khair dan zikru fardin min afrodil markub la taksis lidzalikal markub. Paham ya? Nah itu bayangkan kalau di Quran itu seperti itu. Sono wong ijtihad mau modal terjemah kan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kata tadi. Jadi ketika Allah nyebut cung ken anu Pak Jaran, iku maca donga subhanalladzi sakhkhara lana. Kita yang cerdas pada maknani cung ken numpak tumpakan cek jaran dan selain jaran. Karena itu ekspresi syukur ya kamu baca. Paham ya? Ya tapi nak misalnya kalimatnya jaran ndak dalam konteks syukur margo, misalnya kalimatnya ngene. Cung aku iku butuh balapan, tukokno jaran. Terus maknane ngene. Jaran iku kewan. Terus kok tukokno pitik. Wah, ya sarap ame tuku balapan kok pitik. Mergo jameke padha-padha kewan. Iku ya sarap iku. Dadi itu kan iku iso diukur. Mana fardun yang mukhassis, mana fardun sing min afrodil dalikal. Tapi tak wari dadi wong alim paham. Ngaji wis ngono, ora usah. Mulane ilmu usul fikih iku ilmu paling ra menarik. Kulo riyen mulang teng sarang wis kabeh tak biji 6 mergo ya padha ra paham. Kulo riyen ngaji usul fikih teng MGS iku gak tau dibiji 6 nambah Mbah Mudi. Mergo ya kabeh dibiji papat ora tau dibiji. Karena nek kulo niku. Kulo paham banget usul fikih. Baru sing pinter musane, ya malah mari bingung. Dari piye ini? Mas kita meni mari bingung. Karena tadi ya memang potensi itu ada semua. Nah, makanya apa usul fikih itu memang sebaiknya enggak dipelajari. Orang liberal sampai liberal itu sangune usul fikih. Saya kira usul fikih ya goblok kira karuan. Makanya ini kan ben ada wong liberal, ben ada wong pinter. Ya sudah gimana ya sudah takdirnya ilmu memang gitu. Yang paling saya kenang dawuh Mbah Mun itu satu dalam hal ilmu. Fa innal ilma idza ulifa qara'ahu al-fajir was-sholih. Wa ilmu itu. Karena ilmu sekali dikarang maka dibaca orang fajir dan orang sholeh. Coba ilmu usul fikih jadi liar, orang-orang liberal pakai usul fikih jadi liar. Ya akhirnya baik sama saya. Coba misalnya saya baca gini namanya, wa qulu lin-nasi husna wa ahsinu atau apa saja. Berbuatlah baik sama manusia. Orang-orang Islam yang soleh tentu wah gak enak apa wong kafir harbi itu kafir harbi. Sehingga lafaz nas ini maksus apa? Enggak boleh dong baik sama kafir harbi. Berarti i'anah alal kufar, ada kafirin apa? Harbi. Karena orang liberal enggak. Nyebut kata mukmin lil ghalib karena mukmin manusia, kafir juga manusia. Wah itu pun jadi liar kalau sudah sampai isu gitu kan liar. Sama pikirannya santri wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, alamin yang mana? Pikiran liberal ya alamin apa saja. Makanya di tengah mana kena wong ra saleh rusak kabeh, kena wong ra saleh rusak kabeh. Kena saleh balul cara Mbah Mun, saleh temenan niku. Balul repot. Coba kena mana nih jajal. Alamin itu siapa? Santri sing saleh milih, wah alamin itu khusus, ono ahli. Alim mukhasis. Nah itu bayangkan di semua Quran seperti itu. Makanya kalau seneng ilmu usul fikih ra laris ning pondok kula. Ya ini mulang ya males, santri ya males, tapi tetap muqarrar, tetap sebagai pelajaran ngiling-ngilingan ilmu iki penting, tapi ra perlu nggo kenaikan apa kelas. Tapi kalau itu sering kan buji ambek guru-guru. Iki pinten? Piro Gus ape? 4 KB apa 6 KB? Terus keterusan kan kalau sakniki biji nek ra 6 KB, 4 KB sing iso ya ngerpek. Wis padha ra isane. Lho kok nek iso dhewe nah digo alat memahami Quran ra perlu go alat tes. Nek pancen nanti alim ya ben digo pinter-pinteran dhewe. Ya makanya kayak sekarang lagi misalnya. Ketika seseorang itu makan satu kacang menjadi batal itu karena apa? Karena makan apa karena idkhalus syai' fil jawf kayak seperti itu. Ya ketika saya makan satu kacang ini, saya batal puasa itu karena makan yusamma dzalika aklan atau karena idkhalus syai' lima yusamma jaufan. Nah, orang fikih itu pancen bulet. Darane mergo idkhalus syai' lima yusamma jaufan. Wah, akhirnya ulama sing ekstrim ngoroki kuping ya batal mergo mlebokno barang ning jero. Mlebokno ngene ya batal gara-gara kan yo repot. Tapi pikirane wah mosok ta ora mangan kok batal. Cara kula iki ning ati kula fi kalbi sa'ir mosok ngono ae kok. Ngono ae kok. Terus untungnya apa? Maksudnya kan rugi. Ya makanya pertanyaannya, saya ulang lagi, ketika seseorang masuk no kacang ning mulut, terus dikunyah, terus ditelan, batalnya itu karena makan. Apa itu halusnya? Ayo jawab. Kalau karena makan, ya berarti gini itu gak kategori makan itu. Paham ya? Tapi tak warai pinter kok bapakku. Lah kalau batal itu karena makan, berarti gini itu ndak makan, ngurek-ngurek kuping. Tapi kalau itu berarti kan idkhalus syai' lima yusamma jaufan. Ya berarti gini itu batal. Karena idkhalus syai' fi jauf. Ya milih. Nah, fikih mateng itu sudah milih kaul mana sudah milih. Sebenarnya di usul fikihnya masih diperdebatkan. Ya sudah seperti itu wilayah miliknya. Nah, cara mazhab Hanafi ke wudu ning kene kok ana lum'ah sak dilemok ra rata, cara Abu Hanifah ya sah. Kok cara Hanifah ya ngono iku jenenge darani baso rai, ya sing ngene ngene ya baso rai. Kurang sithik ya tetep ngono jenenge baso. Nek Imam Syafi'i detail diukur min mana biti sa'i rasi wa min somahi udunai wa min multaqal dzakon. Duwet. Karena sing jenenge rai ku iki. Lah nek ninggal salah sitok la yusama ghusal wajhi mergo ana sing matruk, ada yang diting. Tapi cara Abu Hanifah, misalnya tak gebyur raimu ora rata lah jaran gebyur rai ta ora? Ya gebyur rai. Ya wis ngono kuwi. Itu pakai teori masoduk, mayas duku alaihi ismu kada. Sing kecelok ngene ya wis. Ya sudah. Ana usul fikih ora teori mayas duku kada, masoduku alaihi. Itu mazhab Abu Hanifah. Itu kan ya gak ada selesai. Nah kok nyebelah pitik misalnya. Umumnya wong nyebelah iku kok. Nak kok kene jenenge apa lam cara Jawa? Gak nak kok kene kok apa? Enggak nyebelah pitik kok jidok. Utawa konakher ya. Bahasa Arabe mriki kan unuk, mriki unakher. Makanya ulama berdebat, misalnya wong nyembelih pitik kok jidok, halal apa enggak? Mergo definisine mau sing darani nyembelih iku piye? Kowe milih aku. Gak iso. Selama ini kan gue baik-baik saja, mereka ora tau mikir malah. Enggak sing darani nyembelih. Sing darani nyembelih. Mosok kabeh arep sing darane nyembelih iku memotong leher hewan. Dari mana? Jale iki bayang padha ngalim ya, jare Abu Hanifah ketemu misalnya. Lah ora ngalim kan pokoke seneng mangan apa pitik. Enggak sejarahane nyembelih. Sing darane nyembelih. Motong leher. Terus misalnya pertanyaan dari mana? Ki milih. Dari depan, dari nakher. Pertanyaannya, dari nakher itu etika apa syarat sah? Kan wajar. Mulane beja-bejane wong zaman akhir wis ora tau istihad terus maca kitab. Jadi mudin untuk opah udah. Nah, pertanyaannya sedarane nyembelih biasa. Enggak jawab, sedarane nyembelih. Makanya jadi perdebatan. Terus ana ulama guri-guri mulai dakek nah ndar nyembelih iku mateni kewan sing duwe nyawa dengan cara yang syar'i. Hasilnya kan gak jelas. Mergo nak sing mbok arani nyembelih iku motong leher, resikonya adalah nak ana jaran lari atau apa sapi lari. Baik sapi hutan maupun sapi biasa tapi sudah nadda, sudah liar. Itu misalnya terus dipanah atau wong nombak, kemudian dia lumpuh dan kebetulan belum disebelah mati halal tak? Halal kan? Halal. Iya, buruan liar, termasuk liar yang dari insiah sekalipun yang pernah insiah kemudian liar. Ya misalnya wedhus lah contohnya, wedhus liar. Apa dicekel kangelan terus dipanah, terus mati. Halal enggak? Halal. Itu lewat bulu enggak? Jadi ada sekian contoh yang maknanya nyembelih itu tidak seperti itu. Okay. Terus lagi yang hidup. Nah, kata hidup misalnya, kalau nanti teng naruhan kulon, kulon ngono pitik juga gue ketemu perintis truk. Wong itu dalar rada santai. Gusti halal ta ora iku? Biasanya kan harus kejet-kejet jadi sebelah. Kejet-kejet jadi sebelah. Pas kula liwat napa? Gusti halal ta? Kanggo kowe halal, tapi aja kanggo aku. Mergo aku wis ora wong iku iman, mergo pitike gedhi. Cara pitike cilik kan kejet-kejet lah ora di sebelah, mergo ora iman apa? Iman. Saiki sing mari dekne yakin halal mergo gedhi ta mergo kejet-kejet. Enggak jawab. Mergo gedhi. Muga cilik iku. Gak urusan. Nah, cara pikirannya mazhab Syafi'i termasuk yang didukungi Anatut Thalib. Syaratnya hewan yang sebelum disembelih itu hidup hayatan mustaqirah, hidup yang keceluk hidup. Sehingga hayatan muttaribah atau hayat sing ghairu mustaqirah, yang andai kan dibiarkan pun pasti mati. Wong koyo pitik kepelindes truk. Nah, terus kepelindes ndase. Kan meskipun kepelindes kan langsung mati. Karena untuk mati ya kan konfirmasi be Israel barang itu kan enggak cepet. Kan ra iso pepe kepelindes langsung tak mati kan enggak bisa. Tetap ono masa-masa kecil. Lah ini adegan enggak disembelih pun kan mati. Nah, sejenis ini banyak ulama mengatakan tetap haram disembelih karena fi hukmil maut. Dihukumi mati. Karena dia punya kehidupan yang sudah wiru mustaqir, pasti mati. Pasti mati. Sono ulama sing tengah-tengah. Nak kira-kira urip nganti 5 menit, cara mripat ijek delok, cara utek ijek iso mikir. Iku halal, mergo ijek urip. Ya takoki maksudnya pitike takoki. Nah. Kemudian ada ulama, model Hanafi gak ngono, pokoke agar kejet-kejet iku jenenge jek urip. Ya sudah halal. Wong pokoke ngono iku jenenge urip. Ya mustaqirah, cek ora mustaqirah ngono iku jenenge urip. Mergo diarani urip iku ora nyawane jek ning kono urung pindah. Kejet-kejet lah. Urip. Anak urip yo oleh disembelih. Ya sudah, berhubung pitike gedhe anut mazhab iku wae. Nah pitike cilik mazhab Syafi'i. Makanya masyhur apa cara berpikir Hanafi itu gitu, pakai mayas juga alikas. Nah dalam banyak hal Imam Syafi'i ya berpikir gitu, karena bibi Imam Syafi'i itu murid Abu Hanifah. Jadi kita tahu Imam Syafi'i itu ngaji usul fikih Mbah Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Dia itu muridnya Abu Hanifah. Misalnya masalah siktun, bayi keluaran lagi lahir dan tidak pernah hidup sama sekali. Imam Syafi'i pun berpendapat nggak usah disolat. Apa? Karena sing diarani solat itu solat alal mayyit, napa? Solat alal mayyit. Diarani mati itu ono takut dumul hayat, apa? Jadi diarani mati itu berarti tahu urip. Sementara siktun bayi keluaran sing lahir langsung mati berarti ra tahu urip. Berarti ra perlu disolati karena sing keceluk solat alal mayyit ya solatuman sing takut damahu hayatun. Pernah. Paham? Makanya pertanyaannya, ketika bayi lahir disolati itu karena dia hidup apa karena dia Bani Adam? Itu sepertinya ekstrim. Makanya kalau yang pakai karena dia Bani Adam berarti definisinya asal ala surati adamiyin ya disolati meskipun wulida maitan. Debat lagi kan? Saiki solat alal mayit itu mergo dekne Bani Adam apa dekne tau urip? Mulai rumah gak aku. Fikih kan fikih mateng wis sak garis karena fikih gak fikih usul fikih. Fikih mateng. Ya sudah dadine ngene iki wis. Dadine tapi ya lumayan zaman akhir. Nah, saiki misale pertanyaane, ora salat itu salate wong urip. Mulane nek ora tau urip ora usah disolati. Saiki misale ana keajaiban, ana wong kelahiran iku daging sak bola bal-balan. Terus kejet-kejet, mbok salati to ora? Bar iku mati, bar kejet-kejet iku mati. Mbok salati to ora? Tau urip lho. Tapi ora suratu adami. Rupa bal. Gimana lho? Lho ora iso pakai jawab. Kira tau mikir. Wah ini salat alal adami utawa salat sing takut damau hayat. Sing darani salat mayit, salat sing tau. Nah, kira-kira perdebatan fikih ya begitu terus. Ya itu sudah ada yang mansus, ada yang mukharaj, ada yang. Nah ini kalau suwun ora usah sinau usul fikih. Takdir ngalim ya engko iso-iso dhewe nek ora usah. Iki kalau di kajian mulang usul fikih. Jadi dulu Mbah Zubair alim usul fikih ngaji Mbah. Biasa, zaman Mbah Sahal murid alim fikih ngaji sinten Mbah Zubair. Beliau di kitab Thariqatul Usul, napa? Thariqatul Usul fi Syarhi Rubil Usul. Yang ngajar di kajian saya kita. Ya kalau ngajar tapi ya ora tenanan, gitu loh bujone. Karena nak tenanan sing sekuler tambah sekuler. Tapi nek ora tenanan sing khusyuk terus bento. Perkara wong khusyuk biasane tekstual, napa? Tekstual. Banyak masyhur guyonane Mbah Mun zada khusyuan zada. Tambah khusyuk tambah bento. Mergo wong khusyuk mesti tekstual. Oh resiko banget. Jadi kira-kira wong khusyuk ya mau takjil sunat ku nak tamer, nak ora tamer gak sunat. Mergo Nabi ngutus takjil nganggo tamer. Jadi akhirnya koyo PKS kan koyo. Kalau pikiran usul fikih kan gampang, tamer itu halawiyah. Nek ora tamer cek degan, cek es teh, es puding pokoke manis. Karena maknane tamer itu halawiyah. Ya jelas tamer ku ora rokok gak mlebu wis mesti. Jadi sehingga kiai Jawa ya rileks ae ya. Ya wis hasil gak ada tamer ya halawiyah lah cek degan, cek es teh. Ya sudah karena maknane tamer itu Halal. Halal. Dan menurut saya benar itu, tanyakan ahli medis. Ketika orang itu drop tenaganya karena tidak makan, yang paling bisa mengendalikan energi adalah hal-hal yang manis. Nggak ada ahli medis mengatakan harus tamar. Berarti ketika Nabi nyebut tamar, kata tamar ganti saja dengan kata halawiyat. Berarti Nabi dzikru fardin min afradil halawiyat. Lat ta'yin kudu tamar. Ya itu jenis ilmu usul. Sehingga semua wiridan cek Nabi dawuh ya Abu Hurairah, cek dawuh ya Abu Dzar, cek dawuh ya Mu'ad, tetap wiridan ini jadi umum. Karena Nabi nyebut seseorang itu nyebut dzikru fardin min afradi ummati lal murad ta'yin nang Abu. Paham ya? Ya itu begitu seterusnya dalam konteks-konteks usul fikih. Fa minal wajhi qultu al adhar jadi sithik sunah rasul piye. Ana ana muni sunah rasul sik tak analisis usul fikih. Usul fikih sing piye semua pokoke. Waya kuno lan ana iku hunaka ing dalem kono-kono panggonan apa wajin wajah event kang apes au qaulun utawa pendapat utawa qaul mukharrajun kang den simpulno. Lah tadi ya mukharraj itu yang sejenis dengan aslinya, bukan yang beda jenis. Jadi kalau kharaja itu keluar yang liar, yang jadi mustasna, paham ya? Nah mukharraj itu produk apa? Produk. Wahai tu aku lan sekirane ngucap sapa ingsun al jadid. Ketika aku bilang al jadid, manane fal qadim mongko te kaul qadim khilaful jadid. Awil qadim to aku muni al qadim. Tapi nanti seringnya di aplikasi itu ada kata alanya, napa? Nanti di aplikasi kitab alal qadim, alal jadid. Wahai tu aku lu awil qadim au fi qaulin qadimin fal jadid khilafu. Wahai tu aku lu wakila kada bahwa wajun dhaifun masyhur itu. Kalau ada kata kila berarti bahwa wajun dhaif. Karena kila itu sifat tamridi. Wasahihu ta qaul sahih atau pendapat sahih atau wajah sahih awil asau khilaful qil. Ya pokoknya kalau dikatakan kila berarti wajun dhaif. Wasahih awil asau khilafu. Wahai tu aku lu wa fi qaulin kada. Sebagian pendapat begini, farrojah khilafu. Berarti agar ana wa fi qaulin kada, farrojah khilafu. Kalau kaul sing unjuh khilaf. Wa min halan iku setengah saking nafais masailu ta pira-pira masalah. Nafisatun kang indah, adumuha kang ngumpulna ingsun ha ing masail ilahi maring kitab muharrar. Yang bagi ingkang sayuga apa Allah yukhalla ento ora den sepekno apa alkitabu kitab minha saking masail nafisah. Bon niki komentar Imam Nawawi. Kula nate bilang dadi Rafi'i itu sama Nawawi itu kakek 3 guru. Kados kula dalu wae. Ya karena Imam Nawawi itu ngaji sama jenis Kamal As-Salar, ngaji fikih lho guys. Saya ulang lagi ngaji fikih. Kita tahu kalau ngajinya nahwu beliau diantaranya kan sama Ibnu Malik, sama Sahibul apa? Alfiyah. Tapi kalau ngaji fikihnya dia spesialnya sama jenis Muhammad Kamal Salar. Nah, ini Kamal Salar itu pernah ngaji sama Syekh Muhammad, pengarang kitab Syamil. Terus ini pernah ngaji sama Abdul Ghaffar Al-Quzwaini, pengarang kitab Hawi. Nah, kemudian ini yang muridnya Imam Rafi'i. Yang muridnya siapa? Imam Rafi'i. Berarti Imam Nawawi itu dengan Imam Rafi'i itu terpaut berapa? Sekitar 3 guru atau 4. Pokoknya saya nyatakan saya dengan Mbah Mahfud. Misalnya saya, Mbah Mun, Mbah Zubair, Mbah Fakih Mas Kumambang, Mbah Mahfud. Berarti Imam Nawawi, Kamal Salar, terus Muhammad Sohibul Syamil, Sohibul Hawi, terus Imam Rafi'i. Jadi guru kelima. Berarti ada 3 orang kan? Ada tafawut 3 orang. Terus Imam Rafi'i itu punya guru namanya Muhammad bin Yahya. Itu muridnya Imam Ghazali. Jadi Rafi'i sendiri butuh murid sama siapa? Imam Ghazali. Makanya enggak ada kitab kecuali induknya itu Al-Wasit sama Basit. Jadi sebetulnya Imam Ghazali itu nasibnya rodok sial ning bab fikih. Dekne itu penemu fikih. Semua fikih itu nginduk kitab Wasit sama Basit. Muharrar sendiri itu menyimpulkan dari Wasit dan Basit. Jadi muharrar. Tapi setelah Imam Ghazali ngarang Ihya, itu wong lali nek dekne mantan ahli fikih. Dadi yo rada sial Imam Ghazali sakake berarti. Makanya Ihya itu enggak lepas dari fikih. Ihya itu ditabwe pakai fikih, ada toharo, ada bab salat, bab zakat dan semuanya ada komentar fikihnya. Dengar-dengar wong nyimpulno Ihya kitab tasawuf. Iku sing muni ngono tak jamin ora tau khatam Ihya. Mau krungu-krungu nek Ihya kitab tasawuf. Siapapun yang ngaji Ihya min awali hatta akhiri pasti tahu itu kitab fikih. Justru tasawuf selingan. Ihya itu tasawuf itu selingan. Kalau nate sinau khatam, ya tasawuf ning ndi cara kula biasa wae kitab fikih. Nek wong ora tau ngaji-ngaji, nek wis ya utop kok tasawuf, tasawuf sing ndi ora ro. Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, Wasit Basit ini kemudian kitabnya besar terus ditakhrir jadi kitab Muharram. Karena Rafi itu butuh murid. Nah, kenapa Imam Ghazali alimnya di fikih? Karena dia memang gurunya guru fikih. Dia punya guru Imam Haromen, memang guru fikih. Imam Haromain punya kitab namanya Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madzhab. 14 jilid itu ada kitab. Nah Imam Haromain ini yang mulai tradisi syarah. Jadi dia nyarai Mukhtasarul Muzani. Apa Mukhtasarul Muzani? Nah, itu jadi Nihayatul Matlab fi Dirayat. Makanya qala fi Nihayah itu karangannya Imam Haromain. Nah, ya sudah seperti itu terus. Nah, Muharrar yang diklaim Imam Rafi'i kitab terbaik di fikih karena sudah ditahrir. Apa sudah apa? Ditahrir. Udah Imam Nawawi direvisi lagi, tapi setelah tiga guru tadi ya, tapi mengalangkai tiga guru karena dia ke Imam Rafi'i itu sampai 5 generasi. Jadi Imam Nawawi itu saking tahqiqnya itu. Imam Nawawi itu orangnya pede, wide sekali. Itu pernah didebat, mungkin Anda salah kutip. Jadi dia pernah nyarai Muharrar, kemudian ada penggemar Imam Rafi'i. Ya setiap generasi kan pasti ada penggemar. Taruh saja kayak Wahabi, mungkin kan lebih ngidolakan Ibnu Taimiyah. Nyebut Ibnu Taimiyah kan superior, apa? Syekhul Islam. Imam Ghazali tersangka anak ning Wahabi, paham ya? Kowe golek kitab Ihya ning Mekah kangelan. Mergo Wahabi ora pati ngakoni siapa? Imam Ghazali, tapi nak muni Ibnu Taimiyah kan kurang. Dan ning NU kan Ibnu Taimiyah iku gak keren, man dua malah. Sing keren iku mau. Jadi ulama kan ya nasib-nasiban, no? Fene kan ya beda-beda. Nak ning wong ahli hadis mungkin Imam Ghazali biasa saja. Bahkan hadisnya sering dibully. Tapi nak ning hadis kan keren Imam Bukhari, Ibnu Hajar Al-Asqalani ya setiap orang. Paham ya? Nah, aku keren di dunia hoax, pencipta hoax. Setiap orang kan punya nah. Nah, resiko itu adalah begini. Resikonya adalah makanya ketika beliau-beliau fatwa fikihnya itu pasti direvisi oleh man ba'da. Nah, revisi itu kemudian Imam Rafi'i silahkan Al-Muharrar. Ini sudah saya pilihkan dari sekian kaul, sudah saya teliti. Al-Muharrar. Nah, Imam Rafi'i itu masih berbau Ghazali. Jadi karena dekat ya, periodenya dekat, karena hanya tinggal satu murid tadi. Itu masih gaya Ghazali. Sehingga masyhur beliau bilang, ya sujud itu apa sujud itu? Ya sujud itu watul jabah alal ardi. Sehingga dia mengesahkan sujud model cilik-cilik asal watul jabah alal ardi ya sah. Itu mirip Imam Ghazali. Era Imam Nawawi karena dia ahli hadis juga. Qultu al-asah wujudu sab'ati a'dumi. Yang sahih adalah mewajibkan 7 anggota terlibat sujud. Terus beliau ngendikan li hadisi umirtu an asjuda ala sab'ati a'dumi al-jabha wal yaden wal rubaten wal qadamen. Jabha 1, yaden 2, rubaten 2, qadamen 2. Sehingga Imam Nawawi berpendapat sujud untuk sah harus melibatkan 7 anggota. Paham ya? Ya sudah, Imam Rafi'i enggak. Nanti lihat. Imam Rafi'i mengatakan enggak. Ya sudah. Al-aso ya sudah, sujud itu cukup pakai jabah. Makanya kalau ada pertanyaan yang diarani sujud itu piye? Nah lucunya semua orang menjawab sujud itu ibadah paling hebat karena anggota tubuh paling mulia yaitu bathuk atau kepala dibenturkan di bumi. Ya sudah berarti syaratnya sujud sepenting waktu jabah al-ardi dan itu yang dipikir Imam Rafi'i. Nah, Imam Nawawi berdasar hadis tadi harus melibatkan 7 anggota. Tapi udah Imam Nawawi mengatakan al-aso ndak, sujud harus 7 anggota. Kalau ndak sah. Tapi Imam Nawawi tetap menuso dibully mbek sarah-sarah. Kata sarah-sarah. Tapi saya bersaksi Imam Syafi'i ketika di kitab Umm pernah mengesahkan sujud tidak melibatkan 7 anggota. Saya cek di kitab Umm, ternyata Imam Syafi'i ngendikannya gini, ngeper. Saya kata Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kan enggak pernah bilang sah enggak sah. Wa awaddu kadza wa uhibbu kadza wa akrahu kadza. Saya senang kalau orang-orang sujud itu ya 7 anggota. Karena ada hadis umirtu an asjuda ala sab'ati azim. Dia ngendikan wa uhibbu kadza, saya senang. Tapi wayah tamilu kata beliau, saya masih hafal tadi. Wayah tamilu sujud alal jabah tok ya sah. Kata Imam Syafi'i tapi bilang yak tamilu. Berjudilah, mungkin sah, mungkin enggak. Kalau hanya pakai jabah. Tapi alasan Imam Syafi'i masuk akal. Karena Nabi kalau wiridan hanya mengatakan sajadalaka wajhi, bukan sajadalaka wajhi wa yadi wa rukbati tadi ya. Karena Nabi wiridannya hanya bilang sajadalaka wajhi. Ya sudah, berarti enggak perlu ya, enggak perlu rukbati. Tapi yahtamilu, saya ulang lagi, yahtamilu bisa ya. Tapi tentu yang aman ya sujud ala sapati azumin karena yang bilang ala jabah pasti darani sah. Karena sujud super lah, ala sapati azumin ini sujud super. Pemenang kota ahli yoga, wah ini fungsinya peregangan. Wah mata ini, udah wis paling mangkel. Kulo tau nang kantor pas ana acara salat khusyuk. Bapak agak datang. Ben teko. Ya salat teko tukokno tikete kan seminar ning kota kan tiket. Ya seneng ya ora. Senenge iku Ya lucu wae. Ora senenge terus salat iku koyo senam yoga. Dadi takbir iku jare apa? Ambil nafas. Biar paru-paru. Pokoke fungsine salat iku koyo senam yoga. Kok rukuk peregangan, kok sujud, wah apa semuanya fungsi medis. Oh. Fungsi medis. Oke, saya pun iman ya, karena nggak mungkin Allah bikin gerakan tanpa fungsi, tanpa manfaat. Tapi masalahnya akeh wong salat lara, sing ra salat sehat. Terus ana takok, ini peregangannya bener kok. Kan ruwet. Nggih. Dan mulane aku takok, Pak Bak cara sampean piye? Ya piye-piye, ya wong nganggur wae jar aku. Karena tadi kalau kamu membenarkan itu, lebih ke unsur apa? Medis. Medis. Faktanya kan akeh, santri kan sholat terus kan, sing loro akeh. Sing jogging sugih-sugih ora tau loro, padahal ora tau sholat. Mulane kok kula bareng duha tak Gus gunane duha apa? Ya gunane duha ya sujud wae. Jare mari jembare rezeki iki ora tau duha ya sujud. Kan saya takut tadi nek ora dibantah. Ya iku ora duha kok sugih, santri duha kok. Sugih. Dan berkelanjutan lagi mulai bae duha ya melarat sak putune. Padahal duhane mulai bae. Nah daripada rawan ngono ya duha jare jembare rezeki yang jelas itu duha itu sujud. Ya kan tadi resikonya ulama tadi. Kowe darani salat ra ono fungsi medis yo keliru. Mosok gerakan sing digawe Allah kok gak ono. Sini. Tapi nek iku mbok imani, kok salat koyo senam. Yo senam yoga. Aku ora kuwatir kudu ngene. Renggangkan tangan karena ini matene. Ora usah melo-melo ngono, wis biasa wae. Tapi ora usah gedeng biasa. Wong sing gawe seminar ngono ya kersane pangeran. Pangeran bagi rezeki macam-macam. Wis ngono wae wis. Pangeran bagi rezeki itu. Ya kula terusno. Wa farrajih wa minha masailu. Ini nafisa adumuha ilayam bagi Allah yukhallal kitab. Wa aqulu fi awaliha qultu. Wa aqulu lan ngucap ingsun fi awaliha ing dalem kawitane masail nafisah ingsun ngucap qultu. Artinya ketika beliau mengomentari Imam Rafi'i karena beliau tidak sependapat, beliau ditutup dengan qultu. Artinya gini, kalau beliau tidak bilang qultu, berarti ainu ma kataba iku ainu ma fil muharrar. Sesuatu yang ditulis Nawawi berarti hakikat yang ada di muharrar. Tapi kalau mulai qultu berarti dia mulai mengkritik atau mengkontrol apa yang ada di kitab muharrar. Paham ya? Jadi engko angger qultu berarti di muharrar direvisi. Paham ya? Kalau beliau tidak bilang qultu berarti yang diceritakan dia ya kahanan apa yang ada di kitab muharrar. Jadi ngenteni qultu. Kalau dia qultu berarti kan komentar apa? Komentar. Kayak tadi Imam Rafi'i berpendapat ya sujud itu cukup batul jabah. Terus Imam Rafi'i bilang, Imam Nawawi bilang apa? Qultu. Menurut saya enggak, harus melibatkan 7 anggota ya. Makanya beliau bilang wa sebut ini wa aqulu fi awaliha qultu wa fi akhiriha wa wallahu a'lam. Mesti wae wa alam. Tapi dia ini bar muni qultu ya sadar nak iso wae bener Imam Rafi'i terus muni wa wallahu a'lam. Nah iku kowe iso niru. Bar ngaji muni wallahu a'lam. Bon iku titik. Wa ma wajadtahu min ziyadati lafdhatin wa nahwiha ala ma fil muharrar fa'tamidha fala budda minha. Ini termasuk kekaguman saya sama Imam Nawawi. Wa ma te apa wae wajadta kang metuki sira hu ing ma min ziyadati lafdhatin saking nambahi sak lafat sitok wa nahwiha lan sepadane sak lafdhah. Ingsun nambahi alama ing atase keterangan fil muharrar kang ing dalam kitab muharrar iku ngene fa'tamidha. Mongko wajib iktimad sira ha ing ziyadah. Senajan to sak lafdhah. Fala budda mongko tan kena ora minha sanging ziyadah. Niki hebat tenan. Niki mulane kula nu yakin ainul yakin Imam Nawawi wali. Karena saya itu sinau kitab Minhajut Thalibin itu lama sekali sampai sekarang. Belum pernah saya itu ndak sinau Minhajut Thalibin. Mulai pertama boyong teng mriki kula sorokan mbek Casarang ngantos samangke mbek Gus Ahyat kalian iso nganti sakniki kula maca teng. Karena menurut saya itu gini menanya apa? Sehebat-hebatnya Imam Rafi'i itu tetap dia ada unsur walinya. Memang resiko. Kitab dikarang wali memang resiko. Resikonya adalah ada ittikalan ala fahmil qari. Makanya Bajuri itu sering ngeritik Fathul Qorib. Tapi kadang-kadang beliau bilang jangan-jangan dia tidak menjelaskan ittikalan ala ilmil qari. Dia pasrah saja pembacanya itu tahu. Apa? Tapi sebagai sareh, sebagai pensarah itu kan ono trauma nih. Wedi nak santri ku bahlul, napa? Saya beri contoh yang ekstrim gini. Ya ini kula waca riyen nggih. Apa saja yang saya tambahkan dalam kitab Muharrar maka wajib kamu bikin pegangan. Karena tambahan saya adalah catatan yang harus ya. Karena tambahan saya adalah catatan yang harus. Wa ma wajadtahu min ziyadati lafdhatin wa nahwiha ala ma fil Muharrar fa'tamidha fala budda. Misalnya gini namanya. Misalnya contoh gampang. Misalnya Imam Rafi'i lupa mengatakan begini misalnya. kesunatan membunuh kalbun. Tentu itu kan buruk sekali dalam ilmu fikih. Pasti Imam Nawawi itu nambah kalbun akur, karena kalau tidak akur nggak sunat dibunuh. Jadi kata kalbun umum menjadi ditambahi akur. Oke, kalau itu contoh sepele lah masalahnya. Saya pernah istikharah sama Allah, kemudian dapat alamat begini, dan itu saya ajarkan di mana-mana. Hukum itu kan satu background besar. Kemungkinannya hukum itu apa? Ma'ruf, dikenal, itu satu. Dua, ghairu ma'ruf, tidak dikenal. Tiga, sakofa. Sakofa itu satu peradaban, atau turos, atau hadoroh kalau dalam bahasa Rasulullah. Resikonya gini, ini dengerin betul. Saya percaya sama Imam Nawawi, memang harus begitu. Tapi saya lebih percaya Imam Rafi'i karena ada adat wali. Kita tahu masyhur Imam Rafi'i nak ngarang kitab, kok dia kesulitan lampu itu dia ini sore itu muruk saking keramatnya sinten Imam Rafi'i. Itu begini resikonya begini. Misalnya kasus Nabi Nuh, umatnya Nabi Nuh maksudnya. Kaumnya Nabi Nuh itu kan homoseks, mencintai lelaki sama lelaki, LGBT lah sekarang ya, lesbi yang perempuan yang mencintai perempuan dan hubungan intim. Singkat cerita, kaum Lot yang terkenal sodomi itu, saya ulang lagi, kaum Lot yang terkenal apa? Sodomi itu. Delalah pangeran ya senang nguji, kirim Jibril dan kawan-kawan berupa lelaki-lelaki ganteng. Singkat cerita dituntut untuk diserahkan ke mereka mau dijak hubungan seks. Ya tentu seks liar, seks salah. Ya, paham ya? Kita tahu kan cerita itu kan? Tamu-tamunya kan apa? Ganteng. Nah, sampai apa? Lau annali bikum kuwatan au awi. Kita tamunya ganteng-ganteng mau dijak hubungan seks liar atau seks homoseks, penyimpangan seks. Nabi Lut mengatakan apa coba? Nabi Lut itu pidato begini, ini bukti bahwa teorinya Imam Rafi'i itu benar. Menurut saya benar Rafi'i. Haula ibanati hunna atharu lakum. Fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhaifi. Nabi Lut bilang gini, ngapain kamu ingin seks sama tamu-tamu saya yang cowok? Harusnya kalau kamu ingin nikmati seks sama putri-putri saya. Karena normalnya lelaki nikmati seks ya sama putri. Pertanyaannya adalah, apakah langsung halal mereka nikmati putrinya Nabi Lut? Kan tidak ada. Itu butuh sekian catatan. Tentu nikah dulu, ada acara sahid dulu. Tapi Quran hanya cerita haulai banati hunna darulakum. Padahal tentu untuk menjadi halal syaratnya kan banyak. Akad nikah dulu ini. Nah itu makanya saya itu nggak percaya. Ada apa mana nak sing anak terima wong kampus, saya nggak percaya. Ada kajian madzhabul arba. Itu bahaya sekali, bukan sekedar bahaya, bahaya sekali. Karena pasti yang diceritakan hukum mujmalnya, tidak catatan. Paham ya? Coba sekarang ketika Nabi Lut bilang haula ibanati itu putri-putriku, hunna darulakum, itu lebih halal bagi kalian. Itu langsung halal apa butuh sekian catatan? Butuh sekian catatan. Akad dulu macam-macam. Gelem dulu. Iya kalau dirabek salam Melayu kan enggak sah. Karena syaratnya wali musbir itu tidak ada adawah dhohi. Tapi Allah hanya bilang haula ibanati hunna darulakum, itu kan tanpa catatan. Kamu praktekkan sah enggak? Oh, enggak sah sama sekali, bukan sekedar enggak sah sama sekali. Itu menunjukkan bahwa Quran pun ada tradisi ittikalan ala ilmi qari. Hukum zaman itu sudah ma'ruf, di mana-mana nikah itu ada wali, ada syahid, ada penyerahan putri. Makanya saya bilang misalnya Hasan, misalnya tak suruh, San saya belikan kopi. Ya sudah maknanya itu belikan kopi, ketemu penjualnya, kemudian ada akad, kemudian dapat kopi. Karena sing jenenge beli ya seperti itu, apa? Ya, seperti itu. Sama sing jenenge halal menikmati perempuan caranya ya seperti itu. Nah, Imam Rafi'i itu masih pakai tradisi itu. Jadi sering beliau selonong saja ngendikan hukum tanpa memberi catatannya. Nah, mungkin era Rafi'i itu enggak masalah karena orang masih banyak yang alim, banyak yang waras. Imam Nawawi itu masalah karena takutnya umumnya Dewi Rafi'i tanpa catatan ini dikira seperti itu. Makanya Imam Nawawi bilang pasti saya tambahkan beberapa syarat yang Rafi'i lupa membuat catatan itu. Meskipun satu kata, lafdh itu satu kata. Ini tadi misalnya wa yusannu qatul kalbin. Nawawi bilang tambahi akur karena kalau sudah kalbun tidak sunat. Meskipun salah lafdh. Meskipun salah. Nah, makanya ini masalah ya. Makanya saya percaya hidup itu harus ada sakofa, harus ada tradisi. Harus ada tradisi. Misalnya ngaji ya ngaji, jenenge ngaji itu mulazam. Makanya saya tidak senang ijazah amah itu kalau benar sih. Ya meskipun itu terjadi sebelum-dulu ijazah kok. Wah, mau aneh-aneh. Wah, sok ketemu Sayyid Muhammad pas kaji. Wah, aku murid Sayyid Muhammad untuk ijazah. Jajal kon maca Syariatu al-Khalidah, pinter aku. Ya mau ijazah terus kitab terus foto bareng terus muni. Nah, kula maca syarat waktu sinau yo khatam kula korek nganti saniki. Kula sering ketemu kiai-kiai niku. Kula untuk ijazah mah Gus urusan pam. Jadi kitab Syekh Muhammad piro? Jumlahe judule ora usah jero deh. Sebutno judule wae. Apa ya? Ono sing iku lho Gus. Lah ngono terus idia mbok sanad tak taqabbal wa minna minkum taqabbal. Ya kan. Jadi misalnya ijazah amma resikonya seperti itu. Coba misalnya Nabi Lut meniha ulai banati. Terus misalnya terus lanang-lanang njupuki anak Nabi Lut. Kira-kira disalahno ta ora? Oh sangat salah, ora terima salah, sangat salah. Maka kemarin saya ketika saya nerjemah Quran di UI sama Pak Zaini, terus kemarin saya konsultasi sama Pak Quraisy itu, saya ngotot sama beliau, sudahlah Pak, siapapun yang sudah alim tafsir, saya mohon sekali, pokoknya bab fikih itu harus diberi catatan. Kalau enggak itu jangan. Beliau ngendikan, iya Pak, ya Gus memang harus begitu. Takutnya tadi, mesti ada fikih yang hilang. Kenapa hilang enggak diterangkan Quran? Karena turun ketika hukum itu ma'ruf. Ya, saya ulang lagi, turun ketika hukum itu ma'ruf. Nah ma'ruf itu dadekno enggak disebut. Nah catatan-catatannya enggak disebut. Nah sekarang bayangkan kalau ada intiqalul madhab. Kayak apa resikonya? Makanya saya berkali-kali bilang. Misalnya gini, ada cerita Madzhabul Arba'ah. Imam Syafi'i mensyaratkan kawin itu ada saksi. Imam Malik tidak mensyaratkan ada saksi. Misalnya terus seperti itu tok kan kamu ngira Imam Malik tidak mensyaratkan saksi. Padahal enggak terusannya illa annahu syarratal isya'ah. Napa? Imam Malik itu tidak mensyaratkan ada saksi, tapi mensyaratkan diterkenalkan. Udah terkenal itu sak dhuwure seksi. Karena butuhnya diketahui kalau perempuan itu suaminya siapa. Ya jadi cari Imam Malik. Sri ki rabi salam, cukup waline Sri ku nekahno ning salam. Gak perlu ana seksi loro ta telu. Sing penting terkenal. Jadi misalnya kawin dumono ning masjid. Saiki salam wis payu tak rabeno anakku iku cukup. Sing penting diterkenal. Karena pikiran Imam Malik butuhe seksi ku karena isya'ah. Isya'ah. Bisa diterkenal. Lah Imam Syafi'i lucune lho, pancen madzhabku mesti mirip-mirip. Imam Syafi'i nyaratno seksi ku loro. Tapi wajibno wong teko ning walimatul urus. Ya akhirnya dadi sah kan. Antar wong teko. Salam wis payu rabi. Nah, akhirnya kan mirip. Dadi Imam Malik nyaratno isaah tapi nyarat seksi. Jadi kepikiran Imam Malik, gunane seksi ku ben ana sing nyekseni nak Sri ku bojone salam. Lah si isaah ku fokus syahadah. Isaah ku fokus syahadah. Lah terus misalnya mau dinukil tok separo-paro, Imam Malik gak nyaratno seksi. Kayak apa fatalnya? Padahal ana terusane gak nyaratno seksi tapi nyaratno wajibe sah diterkenal kan. Cara kula nggih bener Imam Malik. Imam Syafi'i ora iso salahno. Wong wajibno teko ning undangan walimah. Wae buyute Isa. Yo den cara santri disebuli untuk kado boto macam-macam. Bahkan elek-elek kuwerdusi sangone sak kedus mertuane seneng jipe dibuka. Masuk. Paling saiki ora santri dimantu apa? Santri. Waduh kedusan nang ngene mertuane iku barang barang dibuka kok santri-santri ya Allah. Nah itu masalah. Makanya kalau suwun ya, kalau nanti terpaksa ada sekolah perbandingan mazhab, itu yang mulang harus benar-benar wong alim sing waroi, karena itu yang masih jaga orisinilitas syarat-syarat yang tidak disebut di penukilan Madzhabul Arba'ah. Dan itu bahaya. Saya ulang lagi itu bahaya. Karena pasti tadi. Mana kula nu gadah Madzhabul Arba'ah sak meten mboten nate kula waca. Kowe mesti bodoni. Wong fikih Syafi'i tok sak Wahabi sak mene kok iki Madzhabul Arba'ah sak mene. Hitung ya wis ora usah ora detail ya tambah deh. Madzhabul Arba'ah kan ono sing gedene kok sak mene. Iku wis nyritakno 4. Wong Syafi'i tok ya ono Wahab sak mene. Kok iki banyak mene. Berarti ono catatan-catatan hukum sing ya ora akeh dibuang, mesti dibuang kabeh. Terus mbok itimat kok gedeng barang. Ya Syafi'i tok sak mene Wahab. Sak mene lah. Sono kitab Madzhabul Arba'ah sing sak mene. Kulo itu ya. Tapi duwe kula tak sampe tak waca sedulur, mesti keliru. Ora kok mungkin keliru. Bukan karena kita sombong, kita ini ingin ikhtiyat. Enggak boleh hukumnya Allah main-main seperti itu udah. Ya. Sama tak ceritani, zaman Rasulullah tesih periode Mekah, itu kan dakwah. Dakwah itu cara pikirannya kafir Quraisy aneh-aneh. Aneh-aneh itu ya dianggap aneh-aneh. Ini bukti bahwa hukum nikah itu ma'ruf ya. Hukum nikah itu ma'ruf. Ketika Nabi ku aneh-aneh namun terus diparani ambek tokoh-tokoh Quraisy. Singkat cerita dipethuki Abu Thalib, pamanmu aneh-aneh, mulai duwe ajaran aneh. Tentu zaman itu memang dianggap aneh kan, bada adinu apa? Ghoriban wa sayaudu ghoriban. Di antara yang diomongkan orang-orang kafir apa? Begini saja Abu Thalib, celuk ponakanem. Diceluk Rasulullah dipanggil. Ya Muhammad, jika kamu aneh-aneh itu ingin harta, jama'na laka malan. Kita-kita akan mengumpulkan harta. Fatakunu aghna Quraisyin, kamu jadi orang paling kaya karena kita kumpulan terus saya saweran kamu tak kasih uang banyak. Dan jika kamu aneh-aneh itu karena mencintai seseorang perempuan, kamu ingin menikahinya, maka kita akan bilang ke keluarganya fazawwasnaka. Itu di semua tarikh fazawwasnaka. Itu kafir Quraisy yang ngomong sebelum datangnya Islam. Jika kamu aneh-aneh karena mencintai seorang perempuan, maka kita datang ke keluarganya. Kemudian kita akan nikahkan kamu. Artinya apa? Mereka sadar nak nikahi cewek itu melibatkan wali. Wali. Paham ya? Padahal yang ngomong ini preman semua. Kalau mereka pakai ngomongan, kira seneng cewek itu gampang, tak culikno. Preman, yang ngomong ini preman semua. Preman Quraisy. Tapi mereka bilang, kita bilang ke keluarganya, mereka bilang, kita datangi keluarga itu dan kita nikahkan. Artinya nikah itu ma'ruf, apa? Ma'ruf melibatkan wali. Paham ya? Iya. Sehingga kalau kita omongan misalnya ono wong buang lesbi atau ono wong homoseks, kita lah kan ngomong, lah opo seneng padha lanange, cah wedok ora akeh. Apa terus cah wedok halal diambil kan? Nah, itu sama dengan haula ibanati kunna adharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dinikum. Mulane alaysa minkum rasulur rasul. Bukankah kamu orang-orang terpelajar yang harusnya menyalurkan seks tidak seperti itu? Nah, artinya gini, Imam Rafi'i ketika tidak bikin catatan hukum itu tidak salah. Sebenarnya dia lebih mirip Quran tadi. Quran sendiri tidak semua hukum ada catatan lengkap. Karena hukum ini sebagian sudah ma'ruf, apa? Ma'ruf. Ya tadi misalnya nikah, wong kafir lah ngerti nak nikah mesti ngelibatno walinya perempuan. Paham? Sehingga ketika di tek-tek nikah itu nggak perlu itu ya sudah cukup karena harus ma'ruf. Lalu Quran menghentikan famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariidhah. Pokoknya nikah itu agar bar mbok rasakno bayar mahar. Orang tahu ibadah aqdin sahih. Bagian Quran ayatnya lebih umum wa ukhilla lakum ma wara'a dzalikum. Asal ndak muharramat ya kamu sah nikah. Tentu ba'dal aqdi. Orang kok langsung halal. Karena hukum nikah ini ma'ruf. Nah di sini, lah ulama dulu itu masih ngarang dengan tradisi itu hukum yang ma'ruf, terus nggak ada catatan-catatannya karena wis ma'ruf. Paham ini resiko hukum. Ya tapi tadi suatu saat zaman itu kan ma'ruf ini hilang, tingkat kema'rufannya hilang. Nah, ketika hilang ini seorang pengarang kayak Imam Nawawi harus memberikan pos catatan. Karena kalau ndak dikira itu cukup. Lan Imam Nawawi ketika dia wa ma wajadtahu min ziyadati lafdhatin wa nahwiha ala ma fil muharrar fa'tamidha fala budda minha. Tapi tetap tadi ya Imam Muharrar enggak salah ya karena tadi mungkin di era itu masih ma'ruf apa? Ma'ruf, hukum itu ma'ruf. Mun kula terusno. Wa kadzalan hale koyok mengkono-mengkono wujubul iktimad. Wa kadza wakal iktimad lima wajadtahu min ziyadati. Dadi nek cara rujuke Mbah Jubair wong alim ya wa kadza wakal iktimad lima wajadtahu minas ziyadah. Kamu juga harus iktimad. Mau te apa wae wajadta kang metu isirahu ing mamnal azkari sing boro-boro wiridan. Mukhalifan hale berbedani lima fil muharrar maring kitab muharrar wa irihi sanging kitab liyane muharrar min kutubil fiqh sing boro-boro kitab fikih. Fa tamid mongko cecekelana sira hu ing ma zidtuhu no guys gaya rujuk cantel ma zidtuhu apa yang saya tambahkan atau ma wajadtahu minas ziyadah ya rujuk dua fa tamid mongko cecekelana sira hu ing ma wajadtahu minas ziyadah fa ini mongko sak temene ingsun hak wektu wis nahkikno ingsun hu ing ma wajadtahu minas ziyadah min kutubil hadis sing pira-pira kitab hadis al mu'tamadi kang kena dinggo tetangga iki khas Imam Nawawi. Nak ana wiridan tekku kok beda mek teke Muharrar, melok aku wae. Mergo wis tak konfirmasi mbek kitab hadis. Nak kitab Muharrar paling riwayat bil makna, gampangane. Pancen tak cek ngono tenan. Imam Nawawi kan tau nyarai Muslim, dadi dekne pancen pinter hadis. Lah Imam Rafi'i wis koyo kowe-kowe, maksudnya ning bab wiridan wis alafate mirip, muradif lah kemane. Nah, pokoke ngono-ngono ae, pokoke ngono-ngono. Jare Imam Nawawi, nak wiridanku kok beda mbek Muharrar, anut aku wae. Mergo sing wekku wis tak cek mbek kitab-kitab hadis. Nek Muharrar paling riwayat bil makna, wis anut aku wae jare Imam. Jare Imam Nawawi redaksine piye wa kadza ma wajadtahu minal adkar kok mukhalifan lima fil Muharrar cek muni wa ghairihi. Menada Muharrar wis kabeh wis kabeh. Min kutubil fikih. Ya jan kita fikih ruwet. Kula ngecek bolak-balik pancen sak enake nek wiridan sak enake. Mergo mau sing aran kan rapati apal hadis. Jadi akhirnya lafate iku wis ora karu-karuan sing pas wiridan wae. Pas wiridan. Jawabe Imam Nawawi ya, anut aku wae ya. Fa tamid wis anut aku wae. Fa inni haqqaqtuhu min kutubil hadis al-mu'tamad. Aku wis tak cek sing mirip hadis iku kitabku, ora kitabe wong-wong iku jare Imam Nawawi. Kira usah melok muni ngono, kira Imam Nawawi. Biasa. Dan wiridan itu seru repot, wiridan itu persis lafaz hadis itu kayak Wahabi. Sing ahli sunnah ora untuk kreatif. Tapi ora persis semua kok beda mek rapate sapa? Kanjeng Nabi. Ane nek iso ya persis, tapi ora krana Wahabi, ya kepengin persis wae. Waqat uqaddimulan terkadang dhisik ingsun ba'da masailin fasli ek sebagian masalah fasal. Limunasabatin krana ana keserasian awi khisorin to krana ngringkes. Warubama qadamtulan terkadang dhisik ingsun faslan ing fasal limunasabati krana munasabah. Jadi Imam Rafi'i, Imam Nawawi senajan to ngarange nyarai tapi kadang fasalnya itu diacak, tidak persis urutan yang ada di kitab Muharrar karena punya pertimbangan munasabah atau ikhtisar. Warubama qadamtulan terkadang dhisik ingsun faslan ing siji fasal lil munasabati krana munasabah. Ayo jelas kula nate sinau menjadi thalibin. Jadi di antara kitab yang dipuji para habaib Alawi ini kitab Minhajut Thalibin. Pol sampai saya tahu sekarang sebut Dura Said Ali enggak pernah enggak ngorek kitab Minhajut Thalibin hatta tufiya. Banyak kalau nate ketemu Habib Muhammad termasuk dzurriyyah beliau itu senang sekali sama kitab Minhajut Thalibin. Terus sinten Habib Zaid bin Semit ketika beliau gawe bab Kutubun Al-Musabihah, namanya Kutubun Al-Musabihah itu di antara fil fikih itu yang disebut Minhajut Thalibin. Karena ini ya kalau tetap senang jenengan tetap takrib mawon, senajan makom itu takrib. Kula lah ya sinau takrib warisan iki. Cuma kitab ini karena ndak populer kula eling-elingno nggih ben ngerti nak takrib muin asal usule nginduk kitab napa? Minhajut Thalibin. Jadi iki mau ngaji barokah-barokahan ya mergo cara kula pancen ya tenang. Kalau takrib itu sudah milih satu garis. Tapi kalau Minhajut Thalibin karena masih orisinal tadi ada qaulun mukharrajun apa? Ada qaulun mukharrajun. Mukharraj itu penting karena kita itu pasti kehilangan stok. Ya kayak tadi misalnya Mbah Mun berpolitik derek P3. Itu apa maknanya harus P3? Apa asal partai Islam? Apa asal maknanya seorang ulama memberi kontribusi pada negara? Atau yang penting ulama dan umaro tidak benturan. Buktinya guru-guru kita berkontribusi. Sehingga contoh P3 ya tidak mesti takyin, PKB ya tidak mesti takyin, semuanya tidak mesti takyin. Kita tahu misalnya Mbah Sahal tidak berpolitik, tapi memberi kontribusi pada negara. Ada ulama-ulama yang nggak pernah berhubungan dengan negara, kayak Mbah Dimyati Pandeglang, Mbah Fadl, tapi juga menjaga stabilitas nasional. Karena kadang bareng negara itu malah fitnah. Nah, makna yang benar ternyata yang terakhir. Yang penting al ulama wal umaro tau amani. Yang penting saling memberi apa? Kontribusi. Lah kayak seperti itu kan. Jadi tidak mesti jaminan. Misalnya saya datang ke orang fasik. Kamu maknanya apa coba? Misalnya Rasulullah datang ke rumahnya orang munafik Abdullah bin Ubay bin Salul. Kamu maknanya apa coba? Bahwa Nabi itu baik kepada siapa saja, itu yang mungkin. Atau Nabi menghormati kesejarahan. Karena Abdullah bin Ubay pernah nilai jubah nih Sayyid Abbas. Atau karena hakul jar, meskipun dia munafik, dia tonggo. Atau ta'allufan li ahli. Sebenarnya Nabi gak simpati sama Abdullah bin Ubay, tapi simpati sama keluarganya. Kalau ngerasa pernah ada orang itu mati teng pokoknya teng desa kidul mriku. Kiainya ke sini karena matinya itu apa itu? Mati mergo narkoba itu oplosan. Kiainya tanya, "Gus kula nyolati mboten nyolati." Tapi wong mati oplosan. Wis ibu. Karena kadang-kadang nyon sewu anak-anak yang begitu ibunya ya melok ngaji kiai. Kadang mbahnya orang solih bisa niati ngergani keluarga. Nah, ternyata betul kasusnya Abdul bin Ubay itu anak itu mondok ning Kanjeng Nabi soleh. Anak Abdul bin Ubay soleh santri. Iku sing matur Kanjeng Nabi kon rawuh ning jenazah bapak. Jadi artinya itu sekian kemungkinan, apa? Nah, sing repot kesimpulan wong liberal. Oh, Nabi kancanan wong munafik ora apa-apa, tenang. Rusak nek liberal rusak. Wis gak ono khosyae blas, gak ono wedine pangeran blas. Padahal ada sekian potensi dalam analisis usul. Ya sudah seperti itu. Wa arjulan arep-arep sapa ingsun intama lamun dadi sempurna apa hadal mukhtasar ikilah mukhtasar. Ingsun arep-arep ayakuna ento ana apa kitab mukhtasar fi makna syarhi ing dalam maknane syarah lil muharrari maring kitab muharrar. Dan saya berharap kalau kitab ini khatam fungsinya sama mirip sebagai syarah ya. Jadi saya ini nakriri tapi fungsinya kayak syarah. Jadi wa arjulan arep-arep sapa ingsun intama lamun dadi sempurna apa hadal mukhtasar ikhlah kitab ringkesan ingsun arep-arep ayakuna. Yen to ana apa hadal mukhtasar iku fi makna syarhi ing dalem maknane syarah lil muharram maring kitab muharram. Jadi kamane kitab ini sama-sama mukhtasar tapi fungsinya kayak syarah karena tadi ada catatan hukum yang di muharram ndak ada, saya tambahkan. Dawuh Imam Nawawi malih fa inni mongko sak temne ingsun la ahdzifu iku ora mbuak ingsun minhu sangke kitab muharrar sean ing apa wae minal ahkam sing pro-pro hukum aslan babar pisan. Saya jamin ndak ada kitab muharrar yang tidak tertulis di sini. Semua muharrar ada. La ahdzifu minhu sean minal ahkam aslan. Wala minal khilafilan aku ora mbuak khilaf. Mane khilaf yang diterangkan kitab muharrar di sini juga saya terangkan. Walau kana senajan to ana apa khilaf wahiyan banget lemah. Khilaf sing ra kanggo lah yang muharrar nulis tetep tak tulis di sini. Paham nggih? Ma'ama sertane perkara asar tukang isyarat ingsun ilahi maring ma minan nafaisi sing boro-boro barang-barang sing indah. Bakar syarat tulan teman-teman tumandang ingsun fi jam ijuzin ing dalam ngumpulno sak juz. Juz bagian latif ingkang cilik ala surati syarhi ing atase bentuk syarah lidaqo iki hadal mukhtasari maring detail-detaile utawa lembut-lembute redaksi kitab napa mukhtasar. Lawa maksudi te tujuan ingsun bihi kelawan iki ku atambihu ngelingno. Wa maksudi te tujuan ingsun bihi kelawan iki tasrek utawa bihi kelawan iki lah taklif iku atambihu ngelingno alal hikmati ing atase hikmah. Hikmah fil usuli ing dalam pindah an ibaratil muharrar saking redaksine kitab muharrar. Jadi maksudnya saya dalam banyak hal kadang redaksi kitab muharrar saya ganti. Karena kalau tidak saya ganti mari muhim, mari salah jet. Ya mungkin kan potensi itu kan mungkin jenenge manusa padha manusane. Misalnya sampean tak tanya. Misalnya contoh gampang takrib yang kamu kenal itu takrib. Takrib itu kan namanya takrib, disarai Fathul Qorib. Terus Fathul Qorib disarai Bajuri. Paham ya? Berarti Bajuri sarhun ala sarhin. Nah, misalnya takrib bilang al jamaah sunnatun muakkadatun apa? Sunnatun muakkadatun. Terus sama sarah dibenarin, yang benar itu fardu kifayah. Paham ya? Nah, itu kan berarti redaksi asli diganti sama siapa? Sarah sama Fathul Qorib. Karena redaksi ini udah kebaya cara disiplin ilmu. Kalau cara disiplin ilmu kan begini. Rasulullah itu pernah merangi orang yang ninggal jamaah. Enggak mungkin dong orang kok diperangi mergo ninggal sunat. Berarti bahasa sunat itu nyuwun sewu salah sama sekali. Cara disiplin ilmu. Cara kowe kan ora beda nih, cara bakat wong ulama. Sing cara kowe bakat ulama, saya ulang lagi ya. Kita kan pernah dengar cerita kata Rasulullah, saya sekali-kali ingin datang ke masjid tapi tidak jadi imam kata Nabi. Salat kemudian biar dipimpin santri-santri, saya mengajak beberapa pemuda tak jak bakar omai orang yang tidak jamaah. Masyhur kan hadis itu. Ya saya ulang lagi ya. Jadi inginnya Nabi itu pernah berazam membakar rumahnya orang yang tidak jamaah. Sekarang pertanyaannya, mungkin enggak ada perlakuan se-ekstrim itu dalam ibadah yang berstatus sunnah? Mungkin enggak? Enggak mungkin kan? Pasti se-ekstrim itu hukuman bagi peninggal fardu, bukan peninggal sunnah. Sehingga kata sunnatun muakkadatun di takrib ini masalah secara ahlul ilm. Sehingga diganti fardu kifayah. Nah, fardu kifayah pun kurang ekstrim. Cara mazhab Hambali, masa terima fardu kifayah kok sampai omahe pe diobong. Sehingga pikirannya Ahmad bin Hanbal, jamaah itu fardu ain. Bahkan beliau bilang syartun fi sihhatis shalat. Karena enggak mungkin hukuman se ekstrim itu kemudian hukumnya hanya berstatus fardu kifayah, pasti ekstrim dong. Makanya Apa Imam Ahmad bin Hanbal berpendapat jamaah itu fardu ain atau syartun fi sihhatis shalah. Paham ya? Berarti ya tadi dari sunat muakkadah menjadi fardu kifayah, bahkan cara Hambali fardu ain ada kemarin syarat sahnya sholat anggap aja fardu ain. Nah, itu kan kelihatan karena bagi ulama itu penting. Kan nggak mungkin sunat yang kita definisikan dilakoni untuk ganjaran, ra ditinggal gak popo. Wong ditinggal ra popo kok Nabi kirim kontingen kon merangi misalnya. Ini kan aneh. Nggak mungkin dong kalau status sunat kemudian dapat sanksi se ekstrim itu. Nah, makanya meskipun kitab takrib, kitab keramat meni al jamaah sunnatun, sampai sarah langsung direvisi. Yang benar fardu kifayah. Terus sarhun ala sarhin, bahkan coro Ahmad bin Hanbal sartun sisi hadis sholat, agak saja fardu ain. Nah seperti ini itu kan, nah, dari Imam Nawawi nanti kalau redaksinya Muharrar tak anggap salah secara disiplin ilmu, langsung tak ganti. Tapi wa maksudi bi at-tanbihu alal hikmah fil usul an ibaratil Muharrar. Wa fi al-haqiqah jenal ing dalem nambahi catatan. Karena tadi seperti yang saya katakan tadi Imam Rafi'i ono mirip-mirip ulama dhisik. Kadang catatan hukum tidak disebut. Kemudian era Muharrar, era kitab ini disebut wa fi al-haqiqah jenal nambahi qaid. Au harfin to nambahi huruf, au syartin utawa nambahi syarat lil masalati maring masalah. Jadi misalnya kayak ngene lah, misalnya Muna ngarang kitab wali iku bapak. Nak ora ono bapak iku mbah. Saya ulang lagi, nak ora ono bapak mbah. Mungkin karangan ini cara wong awam itu lazim, jen gak ono bapak waline mbah. Tapi kemudian karangan ini sudah cacat. Karena mbah itu a'ammu min ayyakuna abal ab au abal um. Paham ya? Maka setiap sarah wali itu bapak. Kalau gak ada bapak itu jadun. Kata matan kan gitu. Pasti Sarah langsung bilang abul ab. Kenapa? Abul ab. Bapak bapak. Karena kalau tidak ditulis abul ab, jad itu memasukkan abul um. Padahal abul um nggak pernah sah jadi wali. Paham ya? Maka redaksi jadnya harus diganti. Abul ab. Ya saya ulang lagi. Itu cara orang awam ramah masalah, tapi cara ahli ilmu kan kasus. Oh kasus besar karena nanti kalau jad bisa difahami abul um. Paham ya? Jadi misalnya saya mati, walinya anak saya tasbihah itu Hasan. Kalau bapak dulu ya karena ya. Kan abun fa abuhu, kalau enggak ada abun saking. Enggak misalnya bapak masih sugeng. Bapak masih sugeng, walinya anak putri saya kalau saya mati itu bapak. Paham ya? Nah bapak ini jangan redasikan jadun tapi abul. Karena kalau redasikan jadun bisa mbah dari istri saya. Paham ya? Dan ini masalah. Karena mbah dari istri saya enggak pernah jadi wali. Makanya Sarah abun, fajadun keliru, yang benar abun, fa abul atau abul ab. Paham ya? Nah itu bagi alul ilm kan jelas. Artinya gini, andai kan ada satu matan kok bilang abun fajadun, maka kata jadun pasti diganti abul ab, karena ini lebih jelas. Karena memang jadi wali itu bukan sekedar jadun tapi abul ab. Paham ya? Jadi ya, seperti itu kira-kira. Jadi masalah yang karena menimbah itu mbah kok sopo. Tapi kalau abul ab kan bapake, bapak. Ya sudah itu lebih. Itu mesti ada ilhaqu qaidin au syartin mana itu. Nah, kata Imam Nawawi wa aksaru dzalika minad daruriyat allati la budda minha. Wa aksaru dzalika uti akeh-akeh mengkono-mengkono ikilah apa tambah ya tambah utawa udul kan kemungkinan wa dzalika ya bener bakar mengkono-mengkono. Mengkono-mengkono dzalik wa aksaru dzalika min ilhaqi qaidin au harfin au syartin utawa ziyadati qaidin, semua itu tak tambahkan minat iku minat doru riyat saking barang-barang sing kudu utawa sing terus allati kang labuda kantan corona minha saking doru ya. Jadi jangan Imam Nawawi jangan salahkan saya karena kadang mengganti kitab Muharrar redaksinya, kadang saya tambahkan catatannya, kadang saya tambahkan apa-apa, semua itu karena keharusan allati kang. Ya koyo misale ngene lah namanya. Misale suatu saat aku kok nulis tafsir misale saja. Ya tentu haula'i banati hunna adlakum ay ba'da abdin sahih. Paham ya? Tentu kita akan menambahkan itu karena takut difahami itu kosongan. Pasti akan seperti itu apa? Pasti akan seperti itu. Paham ya? Ya misalnya seperti itu. Pertama misalnya salat mayit itu fardu kifayah. Ya kata Fathul Gharib, apa kata Takrib, salat mayit itu fardu. Pasti ini ada salahnya. Ada salahnya adalah ternyata yang tahu mayit ning jalan kowe tok. Makanya Sarah nambahi. Tapi andekan yang tahu hanya kamu tok, satu kampung yang dengan mayat hanya kamu tok, ta'ayyana alaika, maka wajib kamu. Berarti dari fardu kifayah berubah jadi fardu ain karena yang tahu hanya kamu. Nah, mau tidak mau kan diberi catatan fardu kifayah itu adalah kalau satu kampung normal dan sudah ada yang nangani, maka itu fardu kifayah dan saqata anil baqin. Tapi kalau yang ada hanya kamu, maka nanti berstatus fardu ain. Nah, ya kira-kira seperti itu kan terus nambahi fardu kifayah in kana kada. Paham ya? Dan fardu ain kalau begini. Nah, mau tidak mau kan harus ada apa? Tambahan. Makanya kata beliau wa aksaru dzalika minat daruriyat, setengah sanging barang-barang sing pokok alatika la budda kang tan kena ora minha sanging daruriyat. Wa ala wa ilan iku ing atase Allah sarasan al-karimi kang api atau kang lomo iktimadi utai tetanggangan ingsun wa ilahi lan maring Allah sarasan tafwidi utai penyerahan ingsun wastinati lan istinad ingsun. Wa asalu lan jale ingsun ing Allah anaf aing paring manfaat bi biadal kitab lima ring ingsun wa lisairil muslimin maring sekabehane tiyang napa Islam. Warid itu master standar ya. Apa? Master standar. Wa asaluhu anaf abihi wa rizqan. Ora ono sing nganggo al apa ya. Kafir redaksine waridwan nih. Wa asaluhu anaf abihi li wa lisairil muslimin. Dene warodi atau waridwan. Mosok kabeh. Ana sing naskah beda nih. Kula ya rada ganti. Ana sing teke beda. Kitabmu apa? Apa? Apa ya? Ndak. Waduh. Tapi ya aneh redaksine. Sini yo apa terus? Waridwan. Waridwan dulu ya? Nggih. Oh, iku rada lumayan bisa di atopno ning anaf wa as'aluhu anaf ali warid wa anahu as'aluhu Ridwan. Ono sing waridwan. Ya lumayan rada maju. Ya ganti Kang ganti. Oh, waridwan koyo aneh. Ya nang ngono ya. Jadi ganti apa? Waridwanahu wa as'aluhu ridwanahu. Kan lumayan iki iso dipaksa. Iso dinego no. Waridwanahu lan ingsun njaluk ing ridane Allah, ngridani anni saking ingsun wa nakhibba ilan sange pira-pira kekasih ingsun wa jamil mukminin lan ridani sekabehane tiyang napa mukmin.